Iki nek njaluk diring iki ngomong, "Cok, piye ngono." Kula mangiringi kaya gendar ini kaya. Piye. Sing piye? Nggih ngoten niku wau. Piye? Onekno sik. Nalikane ro ing dalu atiku lam-laman jero wong ayu tok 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 deng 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 dong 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 Ya. dong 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 deng dong deng ya. Ya, coba dicoba sik, coba sik. Nalikane ro ing dalu atiku lam-laman jero wong ayu mati ora paham panitia ki anu kleru sing ngejop. Lah kok kleru ning. Dalange ler sepak lair. Yogane jane udu iki. Lah piye? Lah sapa? Lah wong uraan. Jare kon toto. Jare kon ngono kemong Nganggo gamelan ora dalan. Oh, nganggo gamelan. Ora dalan kopat tahu. Nah, Nganggo gamelan. unine. Lah kuwi ora nganggo dalan kopat tahu. Unine piye? Ya ngono mau. Nalikane ro ing dalu ati. Areti. Kene wes. Hati-hati rek, hati-hati. Aku tenan. Aku urip rekoso ora apa-apa. Urip tele-tele ora apa-apa. Yen aku urip diwirang-wirangke ngono tenan aku lara-lara. Ala sing sabar kene. Aku ki urip nang kono-kono diajari wae. Neng ledok kene kok ora blas karo yoko-yoko ora ada. Luwe kok yo, luwe. Luwe. Lah iki ngakon ngilangin lo to. Lah nangis ya lo dilangi banget aku. Pumerku rusak. Ayo susoni gen, susoni. Mesake aku lah nangis, ada nangis jale. Aku kayak tekan aku. Iya iki. Arep barang. Talu gentalu. Allah. Leh, apa kayak ini tawa. Wah, tahu. Kayak separuh manusia serigala. Manusia serigala beberakot kowe. Semulane wonge aja sok sia-sia. Dandan 2 jam diusek. Lah wong nangis dilangi luwe. Dilae rusakno pupur. Pupur. Alah. Kaya wedhus. Ya udah. Wis ngene iki. Tutungno wis wegah aku. Kowe manutoke. Nangis malah nang kene digusui wong kene iki tegel ya. Lah kowe kene diundang kan apa? Aku nangis iki diguyu. Kaya kelangan wedhus. Gentari malah kaya juara sando. Malah Iya. sepira Mas. Sing kemayu ngono lho. Sing kemayu iya. Nalikane ring jalu. Sing nyontoni aku mosok trondol ngene iki tadi. Ya tangan iki ngene iki. Orang gowo, orang gowo. Nalikane ring jalu. Atiku. Ati iki ning kene. Lah ya rempelone ning kene. Panggar rempelo. Apa ora bener. Apa kaya karo Pak Bambang Meten. Pak dangu mboten Pak nggih Pak. Kabar lak saya nggih Pak. Wis, bekas. But. Juragan Arit. Mbah Sastro. Lho yo omong amu sing penak to Bu. Piye? Mbah Sastro juragan Arit gumbedodat. Walah. Cocok wi, cocok. Kene iki tenan. Dagelane oke tenan. Pisan Mbak Panut. Heeh. Loro ibu-ibu malah lucu-lucu. Mulia ae. Ya. Ya, Mbak Kendari. Wow!